karang anyar wonge nyambut gak pengete nang kaya nak dene nang kaya mak ketuan sing nyambut sirku opo mule opo wong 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 opo dek wong saya lan alon kan iki kok piye untune gede iki. Gantol malah ora anu malah. Ndak kaget ben lho. Kerae ra tak empan. Oh, kerae sing kerae ora tak yar pamane, aku nang alas. Pak. Aman.